squad atau bom di situ sama Ruli dan kawan. Oke. Nama kantor hukum ini kantor hukum advokat ini mau memasang. Yo, ini Lucky, Sandi, sama Ruli. Situ. Cara memasangnya saya nggak tahu gimana itu. Bertiga. Caranya ditaleni. Terus dikerek munggah. Oh iya. Suruh muka luk, muka teruluk. Dilebok nih. Oh, piano rada rene-rene sih, Rul. Taline di ngetane sih. Oleh tane apa kulone ra apa. Terus Rul ngene no Rul hei ngene ganamu ngene no dhuwur ngene no Dhuwur ngene narul hei. Miring ke ngene. Ngene lho. Ah. Kuwi kan miring ngene to. Iki kendhone. Kendhone. Kuwi nyanggol lu. Nyanggol benerne lu. Nah, tak mono. Hoi. Di mereng nih ini loh, Dul. Rene no, Dul. Dur Rene no Paul. Kuali mereng. Oi, miringnya kuali.
ngisar sambanan rul. Luk kowe nyangga iki bener nih kene. Nah, ngono bener. Nah, kuwale kene oleh. Terus. Diangkat sithik, munggah rul. Munggahna sithik rul. Aja diunggah-unggah. Lah, wis ngono. Nah, ngono. Padha ukak-ukak merah diabani ra iso. Teknike rung tekan, teknike. Teknike rung tekan dadi diungkak-ungkak-ungkak-ungkak diungkak-ungkak. Di iringne sithik iso mlebu akhire. Ya, kayak ruli ya ning dhuwur. Las. Lase renek jekrup tok kuwi. Bolong apa ora? Bolong. Taleni kawat nang jekrup. Mulai. Wah, rubayaran mulai. Ini saya cuci wes mulai. Tugasnya saya cuci wes mulai dari loro tak iki tugasnya. Ya, saya cuci dan guru saya cuci dan intern ini. Nyakrope, lebaran sekrope sewi kok ruli bu. Kayak saya itu. Pemasangan sore ini sudah selesai, tinggal petugasnya turun. Oh, yang bawah belum sekrup, sing bawah perlu penyekrupan. Ini sekarang benar-benar selesai. Nah, yon donit diusung nih. Wong loro mung kandha ning duwi. Sudah selesai pemasangannya. Wis apik.